dulu nggih. Jangan dinyalakan, jangan dulu. Sempat. Nah. Takut ada lagi kan? Kalau ada kita aja juga berani kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu Sagung Dumadi. Kula ngaturaken sugeng rawuhipun, dumateng panjenenganipun pangapta kesenian jalanan asli Kediri, Joko Tole, Bapak Santoso. Ugi manembromo rawuhipun para bapa. Panjenengan sedaya warga agung Joko Tole Kediri Raya wonten adicara jamasan agung Grebeg Suro kalih wetengipun. Mugi-mugi kesenian jalanan Kediri asli Joko Tole tetep jaya jayanti. Ingkang sepindhah malihipun pangarsani panjenenganipun Bapak Agus Santoso mapan wonten Mandala Budaya Guwa Selo Mangrek. Situs pertapanipun Dewi Cilik wonten ing Panjalu Kediri. Perlu kula ngaturi pripta dumateng para bapa, para sepuh aji sepuh dalah sedaya warga Joko Tole. Datengipun wulan Sura kalih wenungipun menika manggen wonten dinten Selasa Wage. Surya kaping 16 Juni kalih 2006. Selasa niku basa Jawa kunone dipun sebat dinten Anggara. Jadi Anggara niku artine dina Selasa. Gambaripun dina Anggara niku taun niki enten kalih. Selasa Wage, Anggara Cemengan. Lambangipun Anggara Pertiga utawi Anggara Pertiga. Artinipun padha. Lan Anggara Rekata. Artinipun kepiting. Kamangka padha kelawan kepiting menika kali-kalipun manggen wonten toya. Banyu tawa lan asin ingkang dados lambanging toya bena. Dados taun menika badhe kathah Jawa. Nggih, kathah alun, ombak, kathah tsunami. Pramila kedah ngatos-atos. Monggo kita ndedonga wonten ing Grebeg Suro kalih 26 menika kanthi kawontenan negari kita supados saged langkung sae. Lambange banyu penguripan warnane biru esmu wilis, biru kehijauan. Jadi harusnya kedahipun panjenengan sedaya taun iki gadah manah ingkang tentrem ayem, ati ingkang lerem kaya banyu. Boten wonten preti ing geni, boten wonten preti ing amarah. Pungkasane sedaya warga Joko Tole saged manggih rahayu slamet kalih ing sambikala. Allahumma amin. Nuwun panjenenganipun Bapak Agus Santoso, para bapa, para sepuh lan sedaya para warga sedaya ing mriki parenga kula badhe ngaturaken kening adicara sakelangkung rumiyin. Supados langkung tertib, kula waosaken susunan acara. Kaping setunggal panjenengan mangke tapa bisu kula paringi obo-obo. Sinami mirengaken utawi
mendengarkan tembang mocopat Suranagung. Sekawan pupuh Megatro kalih pupuh Dandang Gula kalian setunggal pupuh Pangkur Gedhong Kuning. Sesampunipun menika tapa bisu dipun udari laju ngobong dupa. Sesampunipun mocopat selesai mangke dipun lajeng ngobong dupa sarwi sesarengan murub sedayanipun kaping 3 Hastungkara Puja. Hastungkara Puja wonten kalih Hastungkara Puja Jawi ingkang badhe kula tindakaken dening Hastungkara utawi doa Islami badhe katindakaken panjenenganipun Bapak Supadi. Sesampunipun donga, sesampunipun acara donga paripurna, Mas Chandra ugi Mas Yoga dipersilakan langsung berada di tempat. Mangke sesampunipun Hastungkara Puja paripurna kula ngaturi buka celuk sun puji. Acara kaping gangsal dipun lanjutaken acara dahar sesarengan utawi mora ambeng. Kaping 6 dipun lajengaken jamasan piranti budaya wujudipun barongan, kucingan, galengan lan sak panunggalanipun kalebet kepang lan bedhog pusaka. Sesampunipun jamasan paripurna warga Joko Tole sampun dibarugi dipun aturi foto bersama. Bapak Ibu sekalian, bahwa dokumentasi kita itu menjadi sangat penting sesuai dengan ular-ularipun Bapak Gatot di masa yang akan mendatang. Itulah satu-satunya bukti yang bisa kita tunjukkan kepada dunia kita mempunyai dokumentasi baik foto statis maupun video aktif dan klip. Jadi, saya mohon channel-channel Kediri yang terlibat untuk memperhatikan ini, mohon kerjasamanya untuk Joko Tole. Nah, tadi selanjutnya yang terakhir secara bersama-sama setelah acara pujian selesai, monggo kita bergotong royong semuanya terlibat, jangan hanya nyogo. Semua terlibat ditempatkan ke dalam panggung, di atas panggung. Karena persatuan itu adalah kuat, ya. Dengan budaya persatuan bisa kita capai. Makanya nggih, itu sampun cukup gamblang, cukup jelas anggaran kula jalan nggih. Nggih, matur nuwun. Makanya nuwun panjenenganipun Bapak Agus Santoso, panjenenganipun Bapak Supadi, para bapak lan sesepuh dalah sedaya warga Joko Tole sedaya. Monggo kula aturi mundhut wasana miliki sarana acara jamasan Bersuro Joko Tole tahun 2016. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi kapicikan, kesabaran, keberkahan saking untuk dalem Gusti Allah ingkang Maha Esa. Kula danan pangudaya kang dipun dawuhi mau tembang mocopat tak kelantes tak kepidung puja mantrangipun sendika mustakaken dawuh. Kula aturi para warga napa bisu mboten pisan tenang, mboten bicara netra kepungkel pertiwi. Semoga kula dherekaken. Puja puji sama muji konjo Pangeran Maha
Maha mulya panggung senten remeng aku tueng kakung putih midangetno atur sujud panyuwun kawula dadi muhung kanggung ayam ayo warga agung saka tulis kuyup rukun anggapan dulur sejati ora milih rambung bunga susah perutnya wiji tansah sejati naga dan kula mongko wis arep kajian Pitong rumata ing wengi aku ayu lupa ing lara luputa bilai kabeh yen setan purun panewan dan ana wati miwang manggawe Allah gunaning wong luput geni atemahan tirta maleng adoh tan ana ngarah mring mami no tutupan no saking lara pansamya beli ing ama pansamya miruda melas asih pandulune saking praja luput
di kampung isaning Kakeng Wisatawa Ratu Jawa Kayu aing lemah sangar songing landak waning wong lemah miring yang pasti koneng merah kembangan moto pasukan agung kalian menuntut kaki opo itu pun udarakan semoga warga bapak adi sopo tulis tuwin por pandai suyo kita ngopong kita wangi kesarengan semoga kula jere aja ngopong kita wangi kesarengan mugi-mugi iku sing dupa wangi kang pengelun anggayul alam anggota marang rasane lah saengga saged kabul saged dipun aturi wekdal maupun dupa kesarengan semoga masih posisi dipun tembakan nyungkep pasang ngeten pun habis nyawiki iki Tirtoroso kali angsan itu bisa kesusu nggak punya ketinggalan kita tunggu sampai semuanya menyala campur nyata wonten ingkang boten menyala dan menyala datang bikin sampun siap untuk panjenengan kode nuwun para sobat berwisata aliran pun pimpinan pimpinan tetap dan cukup lagi anggota amriki dan para khusus semoga Allah tidak akan setuju Bismillahirrahmanirrahim kalian dapat asman tentang bangsa au nabi nama sunomo kalian nyebat asmane kon Gusti kang mboten sumati kepareng kula matur anrepa GP wonten karsanipun dadi kang 18 Mohati mugi kawula kita sedaya dados ingkang tansah eling lan waspada dados tiyang ingkang kono marang sangkan paraning sumati sembah sungkep Gusti kawula mugi katur kapuro ingkang dapat padha panggipa nyuwun manon ingkang rasa kawan ingkang kuwasa anggelar amipun wonten rumayu uriping angkasa angripiki bebaning jagat raya ingkang wonten amot bami sesuk hangrumpaka bebener kaliyan kalepatan ingkang anjok dumateng sejatining pangadilan sampun kebabar saka jawi becik-becik Allah ketara supa kang ngisi Allah ing kono wahyuning bakal sirna kawula titah sabraya agung ingkang lenggah wonten mandala budaya pertapan tiyang Dewi Intusi nuwun amin kaliman pasang tabi sang Dewi kasebetna ing ila-ila duning ilang tuwang maju dumawaing tawang sowang lepatok isulak cari liwat iku denda duh Gusti ingkang maha welas kawula nyuwun agunging berkah lumitir ing talilah saking paduka Bapak Angkasa Ibu Pertiwi nyuwun daya saking jagat kang paring kuat daya bumi kang paring rezeki dayaning angkasa kang paring cahya mugi paringa pangestu daya linangkung anggen kita
nandhukaken rawuh syukur lan bekti ngangge krana gelar adicara Suran Agung. Jamasan Gerbek Kula Joko Tole manggen wonten dinten itu pekenan gangsal Jumawah wonten dinten Akad Legi. Ingkang winastan ditik umanih Surya kaping 28 Juni 2024 katelah Surya kaping 12 taun B 1960 Jawi utawi Surya kaping 12 Muharram 12 Muharram tahun 1998 Hijriah. Jumawahing buku langkir Duh Gusti ingkang mula asih parimodaya Jayanti dumateng jaranan Jawi Asli Joko Tole dalah sedaya warga aslinipun kula ingkang ngekraraken kados dalem Bapak Agus Santoso ingkang sampun ngedalaken asahan ugi ngamalaken dono griya wujudipun pangingkung kula jangan santen Gusti ulang kali menapa tandhapipun ya dumateng zat ingkang mula asih tumpengipun maknanipun tumemening pangarep-arep dumateng Gusti ingkang Maha Linangkung. Mugi Gusti paringana langkung rejeki kawula. Paringana langkung pamedhaling panen kita sedaya. Paringana langkung sandang pangan kawula kita sedaya. Paringana langkung kabegjan kawula kita sedaya. Paringana seger kuwarasan sehat walafiat badan lan jiwa kawula sedaya. Luar saking panandang uwal tuker sakit sinebihno saking pacoban miwah kiamon manggiya rahayu kasembadan saaturan malih wonten asan pisang ayu katelabut bidang raja tangkep cengkir gading miwah sekul uduk daun tomat dumateng bapa angkasa ibu pertiwi Nabi Adam ibu Hawa baginda kilir kelawan Kanjeng Ratu Kencana Sari katelah Kanjeng Ratu ingkang anggedaton wonten ing kelok-kelok Kencana ingkang reksa banyu toya tirta ranu bengawan ugi samudra paringana berkah pangestu rahayu jeneng kesaning Allah saturan malih wontenipun asan jenang abang jenang sengkala tuwih jenang menir jenang abang rasa potibiyung jenang putih lambang rasa siji bapa kang ora dulur papat kali mepanjang arupi warna abang ireng kuning putih metu patang warna keling pancel sukma jati ugi ngawuri kaki among nyai among kang anemong dilorong kula lan panjenengan sedaya kang jeneng ado tanpa watenan celak tanpa penggolan tanpa ngomong badan kali kula kalian panjenengan sedaya ilang sekolon tepi saking tutup saking sekolah pemerintah dalio maneta sekolah tidur dalio teko mangku sekolah tidur dalio mangku Sengkala saka kuwon dalya mangulon, sengkala saka dalya mangalor, sengkala saka dhuwur tumuli ilang, sengkala saka ngisor tumujirma, kantuna kawijenganipun. Dene jeneng menir ngawuri kakang kawarang muka suwena diare-ari kang tansah ngadhep marang kamulyan. Ical sengkala ical sukerta, ical sengkala, ical sukerta, kantuna kuwi. Keselamatan Sautar saaturan malih wontenipun sok bakal sak jangkepe. Sinatan batu tutut ganjil sak jambe turuwe. Rokok klobot, kopi pahit sok kurmat batang ikal bakal akal bakal lebiru. Prabu Langga wonten ing kahuripan. Kaping kalih Dewi Eyang Dewi Kiri wonten ing Guwa Telo Mangreh adalah uji asli sang Brahma Wijaya Tiga Dewi. Wonten ing Guwa Telo Mangreh turunipun wonten gunung Gedangan. Tahun macam-macam panji para budaya panjang panji berata akon Singgol. Lihat daya-daya turun kita wisaya wonten bumi pamenang Kediri. Sang panji ibu Kertopati sang panji Atumara Banyu setelah Maharaja Kameswara putri Sakapati Gawati kasih jalur Tondoro Pinono Utami Dewi Pembelanya ingkang dados patung putra perjalanan saya panjang wonten ing Dahono Pura pun berkayang pudar wonten kanthi kita Moro Dahono mugi tansah dados berkah kagem Joko Tole Daya warganipun tetep Daya Jayanti
tumpeng kuat iwon daya kegiatan kang wiwit wiwit sekar monco warna saking taman Kendari ingkang kagungan Bathara Wisnu dewaning kabagyan tinenggan Dewi Sri lan Dewi Latri wujuding sekar monco warna winadahan kendhoglo kencana dadi ana ruwatan lan jamasan kagem piranti budaya wujudipun barongan kucingan gatongan pecut tembem uga kupang elenganipun pelan sakawin jalan dinamaning cento panguripan murid-muridi budayaku murid-murid tradisi kita saengga saged lestari gelaran budaya wujud tontonan kang ugi dadi tuntunan awit saking leluhuripun awit saking pengestu leluhur kita budaya daya rerangket radio lan ibu rampe anjang peti dumateng Gusti kang Maha Agung pitangsal mari tumuturing perkara iki ing sembodo lebo reda ing karya panjang yusma keber warasan saha leluhur kita sedaya dipun paringi berkah pun ingkang anjok wonten ing kahanan Gusti manggen wonten swarga loka niat ingkang nindakaken panguratan maos raja kala cakra sastra pedati jajaning kala leksu leksu angkuwari tengkala ageng lan tengkala alit mangken nelesanipun ya maraja daramaya ya marani nilamaya ya tilapa palatiya ya midura radumiya ya midusa sadumiya ya dayuda dayudaya ya sicaya jayasiya ya siyama mahasiya maknane pangrencana padha marya sing sapa arep tumindak aja tumeka kang anekani ilango kaluwihanira sing sapa-sapa ketemu kelawan ingsun mesti bakal saungkulan kang gawe melarat anyugihna kang gawe melarat anyugihna sapa sing niat gawe tuna malah ngrejekenono kang nyikara marya nyangsaya sapa sing niat arep gendak sikara malah gawe bejo kang merangi ilango kekuwatanira sapa sing niat memungsuhi ilango kadigdayanira kang padha cidra padha kogel welasa sapa kang niat mitenah dadi asih marang sakama kang dadi ama padha sumingkira aja niat colong jupuk nuli elinga ya iku maca cara kebali men ora keblinger marang olak bali jaman Kata bapa ya ya jodoh wa wa tata karacana niat ingsun maca caraka nglebena murih dadi dutaning adil eling lan waspada awit tak beja jane wong lali isih beja wong kang eling lan waspada ana caraka data samula pada dayanya maka kata Mugi-mugi kasembacan wektu ing karya kabul panyuwunan ugi kaget kita sedaya dipun tebihken saking sukesake niat ingkang kita kalih ingkang dikula tetep saged warasan sehat manfaat panjang yuswa ugi mangge rezeki ingkang agung amin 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 sarira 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 satu sampurna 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 saking kersane Hyang Agung kang tangkena sinira kang tangkena inaya napa rahayu saking dumugi kawula paring redal sulaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Supadi padosa maos asring para doa Islami redal sulo sampurna kuwatrek
Berkah-berkatipun Joko Tuli. Urut, Bos. Gantian grupnya. Pak Benny enggak usah, Pak Benny. Kalau misal TikTok Oh tenang. Ini langsung tak lagi. Belakang. Dengarnya lah. Hah? Oke. Oh. Hitung di.
Baik, mau becek aku orang. Ini kan anak view meter. Apa tanya itu lagi? Gila. Anu ya kan? Aku sih. Pinter. Itu view meter itu. Iya. Bagus. Pinter. Empat. Simpan sih. Put. Oh, Bonerono. Koyo kae. Coba liane iki aku nang penting iki ya tasnya kayak gitu kan. Tatak ora. Sampai ini kayak gitu sih nang arep iki. Tatak ora. Kuwo, enggak apa-apa. Lha kan jadi ngamot ini juga ngamot kaya enggak toh. Tatak ae. Ya ke? ceker nogol Beda ini. Saling melayani juga. Kerjasama. Jamu rana iwake. Lagi ya gak beli gemoro loh. Ini ya kok belum. Katanya siapa nih belum? Wah, tiba tunggu sudah kok. Sarapan dulu. Ya. Ya apa-apa betul tong dulu. Saya bisa. Bayar. Iku anu apa jenenge? Sing main iki ngarep omahku. Kan dadi terus aku di. Tapi ini lagi kayak mangan dhewe kok.
barang warna warna tapi ganti ceklek pernah apa gitu simpi ceklek orang segala tak kan kalau gue anu bakal nang ngapa jadi sebenarnya orangnya jam siji jangan mana lagi jangan tutup pengang Bara semua tak mau kuat. Anu ge, kowe ngamen wae kaya wong-wong sing nang pinggir dalan. Boy kan sampun jahat. Yo, menaturi siap-siap lumadio bagi buat jamanan piranti Jaya. Dewe sing yo. Yo semuanya iki. Beres betul. Nah,